Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun Bapak Budi Utomo minangka Dukuh Padukuhan Terbah ingkang dahat kinurmatan. Dumateng Bapak RW lan Bapak RT ingkang kula hormati. Dumateng para tamu undangan ingkang kula hormati. Saha para rawuh sedaya ingkang kula hormati ugi. Langkung rumiyin, monggo kula lan panjenengan sami tansah ngaturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun saengga kula lan panjenengan saged kempal wonten ing papan menika kanthi adicara pengetan dinten Kartini. Para tamu ingkang tansah kula hormati, pengetan dinten Kartini wigatos sanget tumrap kula lan panjenengan sedaya. Raden Ajeng Kartini inggih menika pindhanipun Sekar ingkang tansah mbabar anggambar gondo arum ing bangsa Indonesia. Raden Ajeng Kartini inggih menika pangarsa tumrap wanita ingkang sampun majengaken wanita wiwit rikala bangsa Indonesia tasih dipun jajah kalian bangsa sanes. Perjuanganipun Raden Ajeng Kartini saestu luhur sanget tumrap kaum wanita. Ing wekdal sapunika tasih kedah nyengkuyung lan sumbang pikir kagem majengipun bangsa. Panyengkuyungipun para wanita boten saged dipun remehaken amargi wanita ugi nggadhahi penggalih utawi pemikiran ingkang boten kawon kalian tiyang priya. Pancen sampun kodratipun bilih para wanita saha limrahipun nggadhahi raos ingkang alus. Senadyan mekaten, ananging gegetipun ing manah tansah makantar ngudi kautaman. Sedaya punika awet saking perjuanganipun Ibu Kartini ingkang sampun tumanem ing manahipun para wanita Indonesia. Sampun cetha ing panggesanganipun bangsa kathah wanita ingkang saged kiprah kados tiyang kakung utawi priya. Bilih sampun kados mekaten, saestu ndamel mangka king manah. Kanthi mekaten, sumangga para kadang putri saged nglajengaken gegayuhanipun Ibu Kartini ingkang luhur lan tansah ngudi jati dirinipun Putri Indonesia ingkang prasaja. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, namung mekaten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten tindak tanduk saha tata basa kula ingkang kirang mranani ing penggalih Bapak Ibu, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.